karya tanpa ada penanggapnya maka tidak akan bermakna apa-apa. Wonten sing nanggap, wonten sing ditanggap, yen mboten wonten sing mirsani nggih apa artinya? Nggih leres. Enek sing nanggap, enek sing mirsani, enek sing ditanggap. Nek ora nek sone yo bengkok-bengkok. Enak sone lek ora enek genset enek diseli ora mlaku. Enek disele, enek genset, nek ora enek solare yo gak mlaku. Enek solare tapi lek ora enek sing tuku yo ora enek sing ngeterne nggih. Enek sing tuku lek ora enek duwike ya ora jalan. Enek duwike nek sing tuku gak katokan yo ora iso. Berarti ngentek niku seperti katokan. Lintang asmara coba kaya apa? Ayo Mbak Wanda ya, Mbak. Tak duetke karo Mas Kelitik karo Mas Keluduk. Dah. Sini dah. Spesial iki. Wah, Wanda niki ya dangu nggih, nderek jenengan nggih. Oh, dangu niku. Niku saking Ngawi, saking Jogorogo. Ya. Kula kerep kepethuk Wanda niki ya. Nggih, niki selerane para pengrawit-pengrawit niku. Saestu. Para pengrawit jenengan. Nggih. Masa mulai enek. Oh iya. Kesele pas ning kono-kono ngono. Kanca-kanca iki imane kurang tatak. Piye to? Kok gampang kepenginan. Kaya aku lho serius. Tidak pernah. Lah yo anggere ketemu wong wedok serius kok serius. Yo bener yo Mas ngono kuwi. Serius tidak pernah pulang. Nah niki tuku. Aku tembas melih dhewe iki. Oh syukur. Aku ki anu sewu Mas, karena yo secara mobilitas kon dindi to. Kerja dadi omahku yo ning dindi enek ngono Mas. Saniki dados kontraktor Mas. Alah pemborong bangunan ngoten. Iki kontrak ning dindi kontrak. Dadi Coba. Taras. Pelok. Nggih. Wong ayu tresna ku kinarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus antepno rasa hatimu, tresnaku tulus jroning kalebu. Senajan ngarungi banyu segara Modar. wis sesuk nek nembang nggawa gamelan dhewe Mas. Iki gamelan ki wis dianu banget lho. Ditata lho tintingane Dilaras ayo. Nah, nang Surabaya mbok nyanyi full aku kabeh kaya. Lah iya. saiki dadi Kan udah. Wis kagungan garwa urung dah? Dalam? Wis kagungan garwa urung jenengan? Hah? Oh kita iki kopok iki ya. Kenapa? Wis bojo urung? Dereng. Urung? Dereng. wong iki didelok to. Nek angger cunduk mentule ngene iki ora enek sing dawa kae. Iya. Iki berarti sing urung duwe pasangan. Oh, maknane ngono to, Mas? Nggih. Iyalah. Nenek Lek anak cunduk mentule. Nah, nek cunduk mentule siji. Nah. Kae berarti bertanda sudah tunangan. Oh, ngono. Nek cunduk mentule loro berarti sudah menuju di pelaminan. Ning lek bocah wedok ora nek cunduk mentule, rambutnya murat-marit, kebar konangan. Aku kuwi Tangkep lagi. Monggo lintang asmara. Campur sari ora ya. Tangkep bro iki. Aku lek delok kene iki sih. Nggih. Yo, lintang asmara. Dados. Kalandani. Eda. Nyono. Konco kagem sedaya perangkat saking Canggujo. Apa kepala desa Pak kami tuwa. Dulur-dulur muda kanca-kanca Sinoman. Mas Patrick Cakra Budaya. Yo. Pak. Siapan toro ratri mengeleng manis hati sampeyanku bisa anduweni marasa Rasa
yo.